Sedih iki antu iki. Kang parkir acet toy. Pelaku ekonomi mikro kene-kene ne prei iki lho. Wis, Jen. Rekan ra tak jaluki jatah e. Mangga gawe ana ngene iki. Toy ra apa-apa ya ta? Nah, nek ngene iki yo iso tak akuisisi lah ane iki. Ayo lumayan to. Demes iki arep bisnis mikro. Nek ditekuni lah ya dadi. Sak motor 2000 ya ora apa-apa. Nek dipengke 1 juta, 2M ya to. 2 miliar. Wis. Duh Gusti, niat ingsun. Margiri mugi rezeki dinten niki kathah tur turah-turah. Amin. Kok dewean e we? Endi kancamu siji kae? Ambo. Kerengan po? Ora ya. Suwak. Mami iso iki lho. Ngene Pep. Ngerti dhewe to. Nek parkir sak motor iki piro? 2000. Nah, mergo kowe gur mlaku ya 1000 ora apa-apa. Tapi aku rene kan ra niat parkir. Tapi kowe wis ning kene, lahanku iki. Tapi aku rene kan gara-gara mbok undang. Sikat lho. Tenan, aku ora duwe tenan. Mbok gledah nek ora percaya. Aku ki rumadang. Mulai tenan aku iki, ha? Kuwi iki tanggung jawabmu. Sikat. Ampun. Hah. Ini metul. Kowe tak critani sik, Tul. Ayo, Bu. Dudu masalah temon yo. Ah, jikere ayo apa? Ya makane kowe tak critani sik. Aku ki sebenere duwe urusan karo Mbah Mirkun. Ayo apa urusanku? Lah makane rungokke sik. Mbah Mirkun kuwi duwe utang karo aku. Terus aku kira kan arep nagih. Ah, tapi aku kok pekewo ya. Pekewo apa jireh. Masalahe to, Tul. Kowe kan ngerti dhewe. Aku rumah Mirkun kuwi kan tonggo cerak. Nek bab nagih-menagih, jan rapi nak tenan aku, Tul. Ah, tetep dudu urusanku to. Hah, urusanku ki ngelih. Rumadang. Lah ya kuwi makane. Aku rekane menjaluk tulung kowe. Takon nagihke ning Mbah Mirkun. Tulung, Tul ya. Kan kowe kancaku. Prek. Lagi butuh wae aku kanca. Giliran pas aku ciloko lak ya kowe minggat lunga to. Lah sori, Tul. Asprek. Time is money. Huh? Kowe nek nganti nyeta waktuku, kowe iso kudu ganti nggo duitmu. Oh. Ya wis, engko nek kowe berhasil lagi, tak kei bagian wis. Yo, aku gelem. Tapi 50-50. Waduh. Rasa anggup aku nek seket-seket, Tul. Piye nek 2,5% wae? Bajilah iki. Padahal aku fakir miskin po piye? Rumang sama iki kam duafa po. Hah? Lah yo piro ya, Tul yo? Ha, 5% wis. Sikat lho. Regane kanca gur 5%. Ket mau sambat. Ya wis, iki pilihan terakhir. Iki aku paling ikhlas iki. Regane wis tak maksimalke 10% yo. Pirul. Sik. Pirul, 10% yo. Sik. Mbak. Mriki, Mbak. Duh, itu. Masa iki? Monggo pinarak, Mbak.
Mbah, sajake jenengan niku gadah piutang kalih Febri nggih? Jan kurang ajar tenan kowe. Nduk utang kok sebar nang tangga-tangga. Tentem tenan kowe. Mbah. Oh iya. Sikat tenan kowe. Mun Mbah. Mboten sare butuh-butuh ngaten niku. Nek ngaten niki tangga teparu sedanten ngertos niki. Kurang ajar tenan kowe. Nduk utek kok sare ke ngendi? Mikir. Eru Mbah. Dari yo. Kene yo. Hah? Mikir. Dutak selke dengkul. Apa sih? Kalem, slow, sans. Mbah. Kalau badhe tanglet mawon, laras mboten jenengan niku gadah utang kali Febri. Iya. Kene. Sak menika, Mbah. Kok dilalah dinten iki lho, Mbah? Jatuh tempo. Panjenengan kedah bayar to, Mbah? Kok wis jatuh tempo? Lek ku utangi ra gek wingi sore, tak antem tenan lho. Tenan iki, Pepe. Utange nembe wingi sore. Iya, Tul. Lah piye? Wingi iki Mbah Mirko bener-bener butuh duit banget. Lah mumpung aku gawa, ya wis, tak silai to. Lah nek saiki aku sing butuh duit. Ya tak tagih. 10% dulu. Kurang. Mbah, saat teringe nyuwun gapuro Mbah. Ngapuro. Nyuwun ngapuro Mbah. Nggih leres jenengan niku utangnya nembe wingi. Tapi dilalah dinten niki pun jatuh tempo Mbah. Jenengan kedah nyaur. Yo wis. Kita balik ke. Matur nuwun Mbah. Boh. Sorry Mbah. Loh. Atas-atas nggih Mbah. Menengo. Tak antem sisan kowe. Lah. Kurang 1000. Iya, Dul. Persen. Pancingan ya. Tapi aku rene kan. Aku cari.